lho ya apa iki mendem iki. Iki jek urip kan. Mboten angger sik mingkem, jek urip lho iki. Oh, iki bosok iki. Bosok-bosok iki mati. Nek buka mati. Maksudnya kok buka. Kok doning pinggirnya apa-apa digua iki paling. Oke. Oke, okay, tre ayo ayo boleh. Nyemplung kok, Kak. Kayak iki. Langsung ae. Tapi anak piranhane apa ora, Mas? Oke, okay, Mas. Ayo ke gurine. Aku kan iso urip. Urip iki wong jelas mantep lah iki. Wah, nemu rezeki. Iki, wah. Nah. Iki nah. Oh. Mas, iki kok kowe? Iki. Nyo, sing jurep ndi ae mo? Kene kabeh. Wi. Iki lho butek iki lho. Di anu Mas diguwai lho anune ya apa sih? Ikune lumute gak ketok lho, sampe sing ketok tok lho. Kang Masjid gak ketok ya lho iki sing isore. Ya uwe Mas, asal je urip dibuka to lho. Oke iki lho kan jauh urip plastik lho Pak. Tapi gak iso buka aku. Gak kuat. Tapi kok nglumpuk Mas ya? Tapi nglumpuk. Di gua tapi kan ora nyolong ae dhewe. Buaya darat ya yang ngomong itu buaya darat. Ini buaya darat ini. Apa? Saya tahu kenapa di sini. Nah. Ternyata dia memang mendekatkan dengan aura. Mendekatkan diri pada Allah. Itu lambo. Dinteni suwiram Pak omong. Jadi itu sejenis kuntul. Budak kok ono mosen ketok gur kono metok. Iku malah kambine Rusia iki to iki. Paling kok hiwake ning anu kono kuwi. Walah, buka asem buka. Oh. Kok tapi kok gur sak blok ini iki tok. Apa dingu? Tamu mungkin. Apa ya? Dingu ya ben apa? Rene ya mati tuh, Bu. Kayu bertuah. Rene yo. Endi? Digoleki ya karo sikil lah. Iki iki. Wah, watu. Tenang ta. Sing kono kakek. Mau kursak meniki tok. Mosok yang kene tok gak mungkin. Tetep buru kerang. Wuh, di sungai. Banyak sekali. Eh, kuwi watu kok Kang tok ugel ne pintu iki. Oh, iki gak cabung kok. Untuk pira iki? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Wah, gobot iki gede. Kiran ha aku. Eh, opo kae? Oh, Mas Joko nganu lempar lak. Lempar senyum. Lempar senyum. Ora ngene lho. Lempar senyum. Oh, siapa Mas? Si aku nemu sitok engkas iki. Poh, gobodine pol iki. Sing kari dhewe. Wah, ya Allah. Sakmene lho. Urip iki urip iku. Urip iki. Wis go mulih. Lon, sik moncrot-moncrot tok. Enak tenan. Wih. Masak apa, Kang? Di apa ya? Saman jagone masak ngene iki. Aku gak iso.
dieseng-eseng. Tapi lak wong kene biasanya langsung dirisi iki. Digawe sashimi.